Balik hutang. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat. Iki Mas Kipli iki apa anu yo dingaren nek ngejak aku. Aku ya dingaren. Lah iya ta. Ngerti nek Apa hilap apa piye ya? ketoke kleru. Nyangking pekor kanca isine kowe ne. Jenengan sing ngisi ya, Mas. Jenengan mawon. Isine tungota Sing pas ngono lho. Sandang kelawan aja ngono mah aku. Kowe iso lho ning. Kowe cah wedok nyentak wong lanang. Sandang kelawan aku lan jarak kowe to. Kowe iki anu sinyale rada setep kok. Ora kleru. Dadi aku ki ngepek bojo sliramu ki ya ora mung Aku yo ngrumangsani, Mas. suaramu. Aku yo jek enom jenengan pun sepuh, dadi aku ngrumangsani. Nek aku ngeki sinyal sing piye-piye ngono jenengan yo kurang tanggap ing sasmita. Aku ngerti nek kowe cah enom untuk wong tuwek iki gak pati setuju. Cayetan. Haha kok karo Ya to, Mas. Monggo, per. ya iku bagianipun wong melek Wong menek sabar narimo tak to iki teradika sing ngekok piye turi putih ditandur ning kebon aku turi putih ditandur ning kebon aku isine nyemplung sandang kambange apa Mbak Ira kambange apa Nggih cukup sekian dan terima kasih matur sembah nuwun nembang. iki wis nembang turi-turi putih mau ya ya dienggo sepot caki piye kancane gareng iki judule wis muni ya Mas langgam sing pena nano ayo kae kaya Oh. biasane ya Lamat wus katon tejane yen pom rangkaton mancara aduh wirakane sinar
Bebok atuk Toto jatmi Komrati aku Lestari yo Tanlilo bisa Sakremo Matur sembah nuwun Mas Gondrong. Nadyan beban saning kalih nganggoda salambar Kang Mas. Ayo Mas hancapan rasa sing mengatiku. Iya ngaku nih Alhamdulillah. pangkling karo pasuryanku Ya ora. Lah ya. Nggih Nggih. ngersake lagu napa sing gayeng Ngersake napa lagu sing- napa, Kung? sing gayeng napa sing mat-matan melih Oh, Sing tali gayeng. kutang mesti. Heeh. Tali kutang. sak kami. pupuh ku digarap gayeng Mas betul heeh Lah, tak hitung Mas. Alhamdulillah. Ih, sisa-sisa fitrah iki. Alhamdulillah loh Mas. Caane sarwa asri jeroga ku tansah muwun iman wos lumayang garap gayeng dol among nikmas para Tak tunggal. Iya. kakek pipi kusumana dasar Ayo yo. spesial lagu bagus Boyo lali bergoyang Mas Mulyadi Latar Ina, ina, ina. Lama katon rejane yen yen pasangot wimbo patut nyata jati komrang ati man lastariya kalila bisa sarekmo Arek yang aku Lah ngeten iki lho aku lak marai sing ngangeni yang kakung ki lak ngeten iki. Heeh. Apa Mas? Asmanipun yang kakung sinten? Agung. Pas Agung. Apa Agung? Kok aku kenalan kok ya kowe ngegas ae. Gak apa-apa to. Ditakoni, ditakoni. Lah iya. Mangke lagune Pak ngersani Agung. napa ngoten. Lagune napa Pak Agung? Sing manja, sing manja. Pak Agung. Iya Allah. Lagune Iya napa? Allah. Malah wedi dah. Lah terus pripun? Pak Agung ngersake lagu napa? Selamat siang Mbak Dela Puspita, Mbak Lusmini, Ratapan si buta, ya. Mbak Tirawira.
Heeh. Blas karo taman seputar. Mas Topan, Slendro. Mas Gondrong monggo mriki. Bacaan Sarawo Asri Jerobah Tentulan Sepuh Eman Bos lumayan Aku Timpas Paradisi Sampai jangan kemuk Pak Agung Ratapan Sibuta Sibuta sampun katur yang kakung. Caping gunung. Spesial kagem Pak Deyanto. Pak De Ageng.
matur sembah nuwun Bapak Hajat, Ibu Nggih. Hajat berkah selalu. Nggih, monggo Mas Dran Pak D. Monggo. Syukur bisa nyawa Ayo. gunung Ya, desa. ya, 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 Ora ilang Gone podo. gone padha lara lapo. Kipinadaya. Kipi Kusumanada campur sarinya Indonesia. Kerja bareng Bas Audio Sound System. Asik. Oh. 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 Ibu Haji, monggo. Yo, yo. Di zaman berjalan, jarak kelingan, anak-anak biyen tak openi, neng saiki ono ngendi. Neng saiki ning gunung tak jadangi sego yen padha asli capek gunung lagunipun Caping Gunung. Mugi-mugi udane reda ya, Mas. Amin. Iso kanggo payung. Amin. Muga-muga udane nyingkrih. Amin, amin. Kabeh Nggih. lancar, nggih. Lancar sampai Nggih. nanti selesai malam. Oh nggih, Bapak Hajat lagunipun apa malih? Dilanjut mawon nggih. Nggih. Oh, nggih. Pak D lagune napa? Mangke Pak D lagune napa? Dilanjutin Oh, lanjut. apa? Perawan Perawan Kalimantan. Kalimantan. Pak Agong lagunipun apa? Oh gantian, gantian. nggih. Bablasne kapan Beliau itu bijaksana, Oh katanya, nggih. Monggo. Sekar bisa nyawa gunung desa gati raja ini ora ilang gone padha lara Enji sampun Nggih, matur katur sembah saking nuwun, gunung Pak minangkani Ageng. pambudutan saking KKN campur sarinya Indonesia. Kipling Kusumanada. Serah foto di syuting. Bas audio mengundang dan juga tentunya ada Genta Baratnya Indonesia. Spesial buat warga besar dari Boyolali. Tak sawang kae saka katuan ngadep samping tindakan payungan sapa kae sajake nate tepungan atiku dadi rasapan Itu pil jebul atiku panglih yen ayo nglitani
cilik. Ridho wangi mung tansah rindu atine walah pani-pani wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku aku sawiji Isemu tansah katon ning nitra salah saged ni sarwa prasaja yen ngendika ngakoni kang ora-ora tumindake bisa dadi tulodo. spesial kagem putri joget Indonesia Mas Fakir tak sawang kae saka kantuan kagemesan biasane tindalan payungan kemayung sianget sapa kae sejake nanti tepungan atiku dadi ratapan Tapi sepati kopangling biyen ayu olitani kuning sapa kae sajake momon tamanting besok kapan aku bisa nyanding. wong ayu sawangen ragaku iki Monggo Pakde. wangi mung tansah rindu wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku aku nyawiji Mas Gendong, bablas ketling singan. Kene, bagi joget Indonesia. Koyo lali Bisa berkuliah dadi tulodo. Pak Wardi Boyolali Kalimantan Barat. diparani kaya-kaya jarene wong wis makan lunga dienteni kaya-kaya Wangit harap kabenaran jarene hamong tansah cuwang awang aya tapi wujud lingsingan nyatane saja sejana ayo warna-warna pandhawane nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trima urung samene wae hae ning parkir beliau Pak
Beliau ini asli dari Kalimantan Barat, jauh-jauh nggih Pak nggih. Ditanjakne jenengan mengke ngersake lagu napa bakal dipun paringi. Oke, Emang siap. dalu. Usahane nipun napa Pak De? Ten Kalimantan. Kelapa sawit. Kelapa sawit mbahmu kuwi ora kelapamu kuwi. Ternak iki. Lah Kalimantan Barat Kak Mas. Batu bara mbahmu disko kuwi. Kowe ngerti ternak iki? Oh, ternak apa? Bojoku nomor telu ning kono kelapa sawit. Nang kono ki. Alah kere. Bangkrut kelapa sawite. Nggih, Pak Wardi matur sembah nuwun ya Allah. Nggih, tebe-tebe Kalimantan. Oh, ngoten. Nomor tunggal Pak Wardi, Pak Mul. Pak Parjo, rawuh. Butuh minum rawuh. Nggih. Oh, berarti keri Kalimantan Barat. Nggih, pokoke Nggih. digayengke mengke lagune napa Pak Wardi nggih? Manut. Butuh minum Nggih. mengke lagune napa Bu? Siap. Ya. Mas Yanto jan kuwi jek pirang-pirang nini. Iya. Disuwuk ya Mas Enggi. Kelapa sawit kok ya Mas. Ah, kelapa sawit. Kere kelapa sawit iki ning kono ki ternak nih sing. Bareng sepon papanggian nyatane nganti bakal perpisahan nyatane terkodo tresnane. Matur sembah nuwun Pak Wardi tebek kusik kok Kemal. Kidung Srina Tokas Maran manis hang kukati tapi sinang wanging netra suwe hangani daramaning lara branti solae taman wuyo ora ana sada yen ra temu sira wong Nimas manis nyoto kangkar ya kas spesial kagem Kang Mas Yanto saking
Tar boyo lali. Ning rokoke salah, Mas. Rokok kula niku Samsu kok diparingi mil. Nggih kula kene sopir kula. Dados kula malah dereng asal rokok. Ning mboten dados guyon Mas, guyon. Mboten kula mboten nyuwun rokok. Sewindusu welawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu. Monggo Cahayu Damel. Tak gendong kemana-mana. Kalau rino wengi tak anti-anti, aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari, ya mung sira kang bisa nambani. Yo yo Dek Amel. Nggih Mas Lah Bukit. nyawang pasuryan wirik meropok ya. Pripun? Meropok ngemut. Kayak permen, Lah sliramu persis sugus lho. empuk, Lah ya cilik. sosok banyu barang. Enak kesuwen banyu. Ayo. Nano. Yo. Mana di mana anak kambing sayang. Naturaken wilujeng siang sugeng rawuh sedaya para Bapak Ibu kang satu kinurmatan. Naturaken sugeng lelenggan kanthi sekeca senamping rapi dan kesamu semadya. Nglaras campur sari Kipli Kusumanada. Sinarengan cerah foto video syuting gambar bening harga miring. Yen tak rasa ra kowo rasa jroning ati tansah kelingan tembange netra godho aku rina wengi
setiaku kateras nanku bangi rasa kang tuhu nih campur sari kene kabeh yogane nom tur dasare ya bar healing ya to kok ya kompak ngepose barang kok ya bendol iki gak lali lho ndol iki lek healing iki opone pikirane apa piye lah ya sak kabehane ya healing Ngasih fitri ya Mas. lah ya Ngasih resik. entek-entekan golek pulian iki monggo cahayu Kaya yo